Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh yunadi undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Undang-undange ngeten, la yaqumul yawma ahadun illa ahadun lahu indallahi yadun. La yaqumu ora jumeneng al yauma ing dalem iki dina sapa ahadun wong suwiji illa ahadun angin wong suwiji lahu kang iku tetep kaduwe ahad indallahi ing dalem ngersane Allah Ta'ala yadun utawi yad yakni jasa atau kebagusan. Fadaqulu mongko ngucap sapa al-khalaiqu biro-biro makhluk ing pengucap subhanaka kelawan moho suci panjenengan balaka balik iku kaduwe panjenengan al-yadu utawi nikmat yakni jasa utawi nikmat. Fataqulu dzalika mira mongko ngucap sapa khalaiq dzalika ing mengkono-mengkono subhanaka balakal yadu miroron kelawan piro-piro ambalan bolak-balik matur-matur. Wa yaqulu mongko ngendika sapa Allah Subhanahu wa ta'ala ing dawuh balaya man afa fid dunya ba'da qudratin utawi wong sing ngepura sapa man ing dalam dunya ba'da qudratin ing dalem sause kuwasa ai lahu yadun indi khabaripun ai lahu yadun indi. Ngeten nggih para ulama menjelaskan dinten kiamat itu mulai kapan. Niku wonten sing sanjang dinten kiamat itu nisbi. Nisbi itu ya tergantung tiangi. Kalau matinya sekarang mulai kiambai mati itu berarti kiamati sudah mulai begitu. Jadi mulai wong dipendem teng kuburan niku jenenge wis dina kiamat kangge kiambai. Mulane dinten kiamat niki bidayae beda-beda. Sing tiyang matine mulai riyin berarti mun ngalami kiamat. Sing dereng tesih dereng. Itu masalah bidayah utawi kawitane. Wonten sing sanjang boten yaumul qiyamah itu ya nanti al yaumul akhir. Sing kita kabeh boten semerap hatta malakun muqarrabun ngantos malaikat rasul boten diparingi pirsa kali Allah kapan terjadine yaumul qiyamah. Tapi kita wajib percaya dan al-iman bil yaumil akhir niki salah setunggalipun rukun nggih, salah setunggalipun rukunin apa iman. Lajeng teng kiamat itu nanti terjadi macam-macam. Wonten ngeten. Salah setunggalipun kejadian sing nanti bakal didengar lan dipirengaken tiyang kathah inggih punika wontene al-munadi, wong sing undang-undang.
Sing munadi niki jelasnya saking malaikat. Ditugasno kali Allah Subhanahu wa taala kengken ngumumno, kengken undang-undang. Lah terus yo opo iki? Opo yo iso krungu wong sakmono iki? Tiang zamane Nabiullah Adam alaihissalam ila yaumil qiyamah pinten tiang niki. Berapa tiang la ya'lamu adadahum illallah. Napa suarane saged mesmu, napa saged dipun rungu, tentune jawabane saged. Malaikat kan digei Masya Allah keistimewaan yang luar biasa. Aja dipikir kayak suaranya kita yang sangat terbatas. Jadi tiang-tiang teng mauqif niki pireng sedaya teng nida hadzal munadi. Teng pengumuman lan undang-undange malaikat niki. Tibake napa? Kalih ngadeg sih. Kecuali tiang sing lahu yadun indallah. Kesane atau sementara nggih, kalau kita pahami sekilas begitu, lahu yadun indallah berarti kesane tiang niki gadah jasa teng Gusti Allah. Lah masa wong duwe jasa teng Allah? Sing duwe jasa niku Gusti Allah. Allah taala nyukani kenikmatan teng kita sedaya. Sedaya makhluk mboten gadah yad indallah tapi walian. Mulane pantos waktu itu para makhluk jawab subhanak balakal yad. Panjenengan Gusti yang punya yad, yang punya nikmat, yang punya jasa ku jenengan. Betul wonten tiang yang punya yad indaka begitu. Tiba-tiba setelah makhluk-makhluk matur kaya ngoten, tiba-tiba dijawab kali Allah, bala man afa fid dunya ba'da qudratin. Ya ono wong sing ngepura setelah kiambake mampu nyekso, mampu balas, tapi dia yang ngepura itu yang punya yad indallah. Jadi nak ngono sing dimaksud kok dia itu punya jasa teng Allah boten begitu. Berarti maknanya dia punya kebaikan, punya keihsanan dan kema'rufan yang mahfuz indallah, yang terjaga, direksa indallah, maqbul indallah. Jadi gambile saged kita simpulno niki hadis nuduhaken teng keutamaane tiyang sing gelem nyepura. Nggih, disalahi karo wong ngepura. Diomeli ngepura. Padahal jane cara nek bales atau nyiksa ki saged, tapi ki mbake mboten kersa. Niki sing paling apik. Teng kene ngaos-ngaos kala winginane pun kula sebutaken wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas. Kalau ngepuro tapi keranten gak iso balas itu akeh tunggale nggih. Dan memang gak iso balas gak wani. Kalau yang hebat itu dia punya kekuatan, punya kemampuan, tapi ngempet begitu. Wal 'afina 'anil nas. Intine sifat yang paling bagus, akhlak yang paling apik inggih punika al-afwu indal maqdirah. Ngepuro ketika mampu balas. Memang kalau kita bayang atau kita angan-angan pengertian al-khuluqul hasan meniki maknanipun komplit jamak. Mulane para ulama dalam mentafsir al-khuluqul hasan macam-macam. Ana sing ngeten, ana sing ngeten. Tapi semua tafsiran itu cuman nyontokno sebagian macam dari al-khuluqul hasan. Rasul ngomong cari ini badrul ma'ruf wa kaful adza wa tasiddarani tahammul ketika disakiti. Itu semua surah-surah dari al-khuluqil hasan dan termasuk inggih punika niki. Dan tiyang niku saged luhur derajati indallah. Ngantos dicatat kaya dene al-qaim as-shaim bihuluqihil hasan. Kalau kita lihat ceritanya sebagian as-salafus saleh yang punya akhlak ingkang aliyah niki kita sangat kagum. Nggih saestu. Tinggi ihya wonten setunggalipun kisah, wonten setunggalipun cerita. Wonten tiyang kawin. Nggih kawin.
wancine dipun dhawuhaken. Cara Jawa iku dhawuh yani ditemokno. Ngaten wedok dilebokno teng ngaten jaler atau walikan. Yakni pun wancine ditemokno tibake hadhil mar'ah sing nganten iki kena penyakit al-judari kados plenteng bu itu mungkin kaya dene cacar nggih spek saawak rupane sing asline cantik sakniki dadi elek gak iso didelok wis gampangane keluargane niki susah ya apa iki engko terus dianggap anakku elek piye begitu kan mikir wis susah kabeh sedangkan waktu ditemokno meh akhiripun barang nganten jaler niki pireng nak estrine ibu koyok ngoten dan keluarganya susah dengan akhlak yang tinggi dan alia karimah dia langsung pura-pura betul kondo tapi pura-pura meripati niki belekan meripati sakit terus langsung diterusno pura-pura utuh merem terus kersane keluarganya sing estri boten susah. Oh tiba ngantene gak iso ndelok. Lho ngoten dadi gak wis walaupun elek kaya apa gak didelok wis gak apa-apa ngoten. Lah ngeten iki lho pura-pura ngeten iki. Sampai kapan? Sampai istrinya meninggal. Pinten tahun? 20 tahun. 20 tahun kuat ngoten. Ngoten. Tujuane ben wong iki gak susah. Orang kok nambah kepengin nyusahno wong. Jadi kepingin istri gak susah, keluarga gak susah, niki merem niki sampai 20 tahun. Barang istri deka pundut, loh, kak tiba eka wuto. Meripatipun apa? Di padang biasa niku. Subhanallah, biasa. Akhirnya wonten tiyang sing takok. Ana apa kok sampean kaya ngoten niku maksudnya kok terus pura-pura buta ila akhirih. Aku kuatir keluargane susah. Lho ngoten. Akhirnya dijawab bihadzal khuluqil azim sabaqta ikhwana. Dengan akhlak niki sampeyan iso disi ilang ngalahno dulur-dulurmu. Dan niki sebab akhlak sing kaya ngeten. Mulane sing paling penting ki akhlak niki lah termasuk golongan akhlak sing disebut dengan hadis niki bala man afa fid dunya ba'da qudratin. Ini ki afu ba'dal qudrah. Nggih. Termasuk akhlak yang luar biasa ini sama siapapun. Maksud kula kalih keluarga, kalih tiang lintu, kalih konco, kalih tonggo. Ini kudu ngeten iki. Terapno akhlak sing kaya ngeten iki. Langkung-langkung sama istri. Langkung-langkung sama istri. Jenengan gak ada bojo. Masya Allah, bojo jenengan pun khidmah luar biasa. Masa akan lan sak terusi. Ya jenenge wong kadang salah. Eling sampeyan. Bala man afa fid dunya ba'da qudrah. Panjenengan sebagai orang lelaki sakit sampeyan nolak bojone, sakit ngusir bojone, antum punya kekuasaan. Tapi sampeyan eling sing paling apik inggih punika ngepuro. Apa meneh kali ibu ya anak-anak. Begitu. Tadi diterapna saestu akhlak nabawiyah niki. Mboten cuma kali tiang itu mboten. Yang pertama harus kita terapkan. Nggih kali zaujah, kali anak, kali niki balaman afa fid dunya ba'da qudratin niki sing jenenge lahu yadul indallah. Qala anis sayyidati Aisyah radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innallaha rafiqun setuhune Gusti Allah taala iku rafiqun iku dat sing welas nggih welas alus yuhibbu remen sapa Allah taala arif kok ing alus. Kalau rafiq sampean maknane alus, arif kok berarti ing alus. Mungkin munasibe kali al-unf. Al-unf niku keras.
Wa yu'ti lan paring sapa Allah taala ala rifqi ing atase welas atau alus ma ing perkara la yu'ti kang ora paring sapa Allah ing ma alal unfi ing atase keras. Wa malan perkara la yu'ti kang ora paring sapa Allah ing ma ala siwahu ing atase sakliyane. Nggih. Jadi Gusti Allah yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala unfi wala ma la yu'ti ala siwal unfi. Lan ora ing perkara sing ora paring ing atase sakliyane. Nggih. Sakliyane unfi. Jadi Gusti Allah taala mboten maringaken sesuatu nggih kaya dene sing diparingno krana sifat ar-rifq. Jadi ngeten maksudipun. Dadi salah setunggalipun sifat ingkang sangat sae inggih punika sifat ar-rifqu. Rifqu niku alus. Nggih, alus kalih tiyang, alus kalih kanca lan saterusé. Mukabile inggih punika al-unfi, keras, kasar. Lah niki sifat sing dilemlem sifat ar-rifq. Sehingga tiyang yang punya sifat rifq niki dikasih kalih Allah taala pahala atau balasan sing boten diparingno tinggine tiyang yang punya sifat keras atau kasar atau lintuli sudah. Jadi luar biasa balasannya. Boten diparingno teng napa-napa tapi sing diparingi sahib arifq. Itu kalau sampean arteni arifku bimakna alus. Kalau sampean arteni bimakna rahmah. Nggih, welas mun maklum. Tapi zahirnya memiliki mukabili al-unf. Jadi maknanya atau khulasai begini, kita niki digengken sing alus. Alus itu salah setunggalipun akhlak. Tondak tanduk kita sing alus. Mboten krusa-krusu. Kali sinten kemawon kita terapno kaya ngeten iki. Nggih, ampun kasar. Napa meneh kalih tiyang sing lebih sepuh tenimbang panjenengan. Atau kalih tiyang sing memang napa niku abah atau ibu jenengan atau kalih guru jenengan. Jadi sifat rifq niki jenengan terapno hatta ma'a tiyang sing lebih enom daripada panjenengan. Hatta kalih sinten kemawon sifat ar-rifq niki dipun terapaken. Insyaallah dengan sifat rifq sing kaya ngeten iki nggih, tiang wis tahu sendiri. Jenengan buat usah promosi. Ini luar biasa akhlaki. Akhirnya dengan sifat niku jenengan saged dakwah juga. Akhirnya tiang kepingin merek, kepingin nglakoni kesaenan. Masya Allah. Tiba bocah pondok itu akhlaki luar biasa begitu. Niku naminipun innallaha rafiqun yuhibbur rifqa wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala unfi. Apa sing diparingno niku? Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti niku mboten disebutaken. Ngangge isim mausul. Biasane kalau kata-kata kok pakai mausul dipun ibhamaken seperti itu berarti nuduhno teng azamah, teng keagungan. Berarti maknane sing diparingno tengene tiyang yang gadah sifat rifq itu perkane la yutakayyaf. Mboten saged dibayangno, mboten saged dicekro-cekro banget agenge begitu. Walane pakai ma. Lan tentune orang yang punya sifat al-unf ya jelas gak diparingi niku. Wong sifat unfi niku mboten sae. Jadi ghilza unfi niku sedaya mboten sae. Jadi benten tebih niki muka beli. Wa anhalan saking nanti dengan kepingin semerap ceritane tiang-tiang yang punya sifat alus. Delok para sahabat Kanjeng Nabi radhiyallahu taala anhum. Ya apa ketika kalih Kanjeng Nabi Sayyidina Umar ibn Khattab sing jare keras. Keras ini kan kerasnya kali syariat, bukan kok keras ngawur kan begitu. Niki Sayyidina Umar di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mature mawon setengah boten saged dipun pirengaken banget aluse pematur. Alon-alon alus begitu. Napa meneh setelah temurun
la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, sampai maturinipun alus sangat. Lah kaya ngeten iki lho naminipun Ar-Rifq. Kalau Sayyidina Abu Bakar kan sudah terkenal memang orangnya alus begitu. Lintu-lintune sahabat lintune nggih mekaten. Secara umum dipun sifati kalih sahabat kiamba as-sahabah di depan Kanjeng Nabi itu nama ala ru'usihim at-thair. Kados-kados teng sirahe niki wonten manuke sing badhe dipun pendet dadi ndingkluk lan alus sopan saestu. Qala wa anha lan sangi Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika Kanjeng Nabi, innar rifqa la yakunu fi syai'in illa zanah. Setuhune ar-rifq alus atau welas iku la yakunu ora ana apa ar-rifq iku fi syai'in ing dalem suwiji-wiji illa zanahu angin maes-maesi apa rifq ing syai'. Wala yunza'ulan ora dialam apa ar-rifqu min syai'in saking suwiji-wiji illa syanahu angin ngeleki. Dadi no elek apa mau naz'ur rifqi ing iku syai'. Dadi ngeten maksudipun. Niki hadis pun masyaallah terkenal nggih, dipun riwayataken kali Imam Muslim rahimahullahu taala, dawe innar rifqa la yakunu fi syai'in illa zanah. Jadi ar-rifq mboten manggen teng setunggalipun perkawis kecuali ndadekno apike perkawis niku dados hiasan ya bae. Tapi kalau sudah enggak ada rifq, ini perkara jadi elek kabeh niki. Nah ngeten iki pun ar-rifq hadhi ar-rahmah. Jadi sifat welas niki sing garai tiyang sae, sing garai opo-opo dadi apik niki sifat rahmah. Mulane gedhekno rahmate jenengan teng makhluke Allah Subhanahu wa taala. Di samping ar-rahmah teng makhluke Allah taala niki ndadekno rahmate Allah taala teng kene sahibir rahmah. Di samping niku ndadosaken sae rahmah niki. Nah, mulane rahmah ati sing welas niki nggih bener-bener saestu jenengan praktekaken rahmah niki. Nek kok wonten setunggalipun sahabat semerap Kanjeng Nabi nyium tengene putune, kagum ya Mbak. Kaget. Aku iki duwe anak 10 ngoten eling kula. Tapi gak tahu ana sing tak cium. Lho ngaturaken kaya ngoten. Kanjeng Nabi nyinggung-nyinggung masalah rahmah. Jadi nyium teng bocah cilik teng anak niki termasuk rahmah. Rahmah la tunza min syai'in illa sya'nah. Walane jenengan nak kepingin tiang sing insyaallah nanti dirahmati kali Allah fi hadhihi dunya wa fil akhirah. Nan jenengan kepingin semerap ndelok tiang yang punya rahmah yang luar biasa teng makhluk Allah taala. Jenenge rahmah niki welasi ku kaya apa? Ini tergantung tiang sing diwelasi. Tiang sing la atau yastahik ngahai diwelasi itu kan macam-macam. Kalau wonten tiang misalnya mari sakit butuh biaya, jenengan welasi dengan jenengan bantu kan, nah ini kecil welas. Jenengan perso tiang mboten semerap napa-napa, salat mboten saged, wudu mboten saged, napa-napa mboten saged. Ya apa carane welasi? Jenengan urui wudu sing bener ya apa, salat sing bener ya apa. Begitu, itu namanya rahmah. Jenengan semerap, lari alit, nggih, lari alit, mboten saged napa-napa. Jenengan ambil, jenengan didik sing sae. Niku naminipun rahmah. Sering kula matur, tiyang sepuh ini mboten usah dianjurno ken welas kalih anake. Niku pun welas kiambak. Nggih. Tapi kadang-kadang welas niki salah begitu. Ngirone welas, tapi fil haqiqah mboten welas. Kayak misalnya begini, misal mawon. Mungkin terus jenengan
kersane paham kali contoh yang setelahnya. Misalnya wonten tiyang istri semerap anaknya sakit nyuwun sesuatu niki kadang-kadang tiyang istri niki mboten kuat dituruti mawon ditumbasaken ki ambake supe nggih keranten gedine rahmah mungkin atau salah dalam penerapan. Loh anak wis beler sakit pilek watuk njaluk es dituruti jare saaken niki kan jenenge welas tapi ora tepak. Naminipun mboten welas. Sing welas justru sing larang. Sing mboten nyukani unjukan es mergane ningali niki putrane nembe sakit. Nah itu. Niki naminipun mboten welas lan nuruti. Begitu juga ketika wonten tiyang nggih semerap anake nyuwun dolanan. Masya Allah, waktu ngaji tiba anak niki mboten njaluk kiriman kitab, mboten nyuwun kitab Fathul Wahab, mboten Iqna, mboten niki. Tapi tiba napa? Surate niku Bu, pokoke kula wangsul, lak mboten tumbasaken HP sing sae. Allahu Akbar. Jari ibu mesake, wis tak tukokne wae. Ini bukan welas ibu yang seperti ini. Mboten welas. Tapi niki justru ibu sing dadekno rusak anak. Ya apa ya wis pentung ae wis anak sing koyo ngeten iki. Kandhani wis. Gak usah nak aku nak mbok jaluk kitab pira wae tak tukono. Tapi nak HP auzubillah. Maksudnya begitu. Ini baru welas. Ki ngerti nak kerusakane bocah saiki nok HP. Bilang begitu terang-terangan. Ini jengane welas yang hakiki. Orang kok turuti, kok ana modelan ngomong nak, loh, ini namanya buatan welas. Mulane welas ini kudu saestu ingkang sesuai itu. Jadi kalau memang anak niki kepengin nglakoni keelekan, jalur sepeda motor pada digawe dolanan tok, gak usah ditiru, gak usah dituruti begitu. Innar rifqa la yakunu fi syai'in illa zana. Hatta ketika welas teng hayawan niku mungkin Masya Allah fadilai ageng sangat. Bukan cuma fi hadhihi dunya, ngantos mangenten akhirat juga wonten thamarah ingkang ketinggal saking kewelasan niku. Kata ceritanya Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala setelah panjenenganipun kapundhut wonten tiyang sing ngimpekno. Takok tiyang niki ting Imam Ghazali ma fa'alallahu bik tiba jane aku dilebokno surga la bisa babi at-ta'lif wala bisa bab ngeten-ngeten boten. Tapi tiba sebab pas ngarang wonten laler ingkang nemplek teng mangsine terus kiambak welas teng hayawan sing cilik kaya laler niku saged dadosaken untuk maghfirah Allah kita niki. Itu kalau kita niku lho jenenge napa roh mesti tokno ngoten nek wis warak lah mire dhewe. Qala an Anas radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yassiru wala tu'assiru wabashiru wala tunaffiru. Yassiru becik gampangno sapa sira kabeh. Wala tu'assiru lan aja ngengel-ngengel sapa sira kabeh. Wabashiru lan becik bebungao sapa sira kabeh. Wala tunaffiru lan aja nglayokno sapa sira kabeh. Ngeten nggih. Kita kabeh niki pertama dikengken nglakoni keapian lah ngoten. Terus kita niki gadah kewajiban malih sing jenenge amar ma'ruf. Kita duwe kewajiban meneh dakwah ilallah subhanahu wa ta'ala. Lah jenenge kita punya wadifah dakwah ilallah, ngejak tiang-tiang menyang Allah. Kita harus tahu manhaj dakwah yang tepat. Kita harus tahu caranya ya opo ben wong mboten melayu. Itu begitu kan? Kudu semerap. Jadi ad-da'i itu harus tahu adab-adab dakwah. Kersane dakwahe dipun pirengaken, dipun tampi. Salah setunggalipun manhaj dakwah ingkang dipun terangaken kali Kanjeng Nabi inggih punika niki at-taisir. At-taisir wa tabsyir. Gampilno lan selalu berbunga. Gamelo itu ngeten nggih.
syariat Islamiyah niku memang gampil. Disebut lan disifati asy-syariah as-samhatil bayda. Niku syariat Islamiyah. Syariate gampil lan jelas welo-welo nggih. Mboten wonten kesamaran, mboten wonten kesulitan dalam syariat Islamiyah. Lan cocok untuk diamalkan ngantos yaumil qiyamah. Shalihatun fi kulli makan wa fi kulli zaman. Punya sifat yang namanya murunah. Murunah niki syariat Islamiyah. Lah salah setunggalipun ajarane kita kengken gampilno. Jadi tembung gampilno niki mboten kok kita ngejak orang tasahul, bukan. Nggih gampang sak enake dhewe ngantos keluar dari hudud syariah, itu bukan begitu. Kita kengken taisir tengene tiang. Ya apa ketika tiang itu kesulitan, nggih kita sukani keterangan ingkang gampil dan mboten keluar dari syariat. Memang begitu, mboten keluar dari syariat. Jadi ojo ngengel-ngengel, ngoten. Itu tujuannya. Tapi jangan salah paham loh, nggih. Engko yang salah paham artinya taisir ini berarti kita dianjurakan kengken menghelah-helah perkara yang aslinya haram, bukan seperti itu. Kalau kita ngasih helah-helah dalan-dalan sing kaya ngoten niku nambah mboten sae. Nanti kali Sayyid Al-Haddad tengene ad-da'watut tammah, itu mboten sae sangat. Dan itu mboten sifatnya ulamaul akhirah. Itu namanya a'immatud dolal, dawuh Sayyid Al-Haddad. Nah, jadi ora kok ngeten nggih. Kang, sampeyan misalnya takoki tiyang, sampeyan sebagai ulama misalnya, takoki tiyang. Niki ya napa hukumnya? Iki mestine riba kan? Mestine riba. Tapi tiba terus jenengan sanjani. Begini kelau. Nadarono. Atau carane begini. Lu ngeten iki lho, sing mboten sae. Itu namanya bukan taisir. Tapi justru ente ngejak teng tiyang teng kiri dalan sing mboten sae. Wonten tiyang misale. Nggih. Tiang ini wis tolak telu. Terus kalian jenengan disukani cara begini dikelak-kelak gak karu-karuan. Oh jangan. Itu namanya bukan taisir yang dimaksud yasiru wala tu'asiru. Ngoten. Kahanane syariat iki wis enteng, wis gampil. Jadi enggak usah sampean napa istilah ngel-ngel. Kahanane syariat wis gampil. Gambarannya kayak ngeten wis. Jenengan pas gerah mboten kuat salat ngadeg. Mun tiyang aja ngel-ngel, sampeyan iki wajib salat kanthi berdiri kaya apa wae keadaan sampeyan. Ini namanya taksir, namanya mempersulit. Ya apa? Ya wes salat kan tetep, tapi sak mampune sampeyan. Gak kuat ngadeg monggo kali pinara. Gak kuat pinara kali turun miring, mboten kuat nggih kali melumah. Ini namanya taisir. Yang begini nih. Memang asli dalam syariat sudah begitu, urut. Tapi jangan tinggal-tinggal begini, jangan. Begitu juga masalah-masalah lintuni yang kaitan kali fikih juga ngoten. Selagi ini misalnya ngeten nggih, niki gambaran taisir meneh. Teng mazhab Syafi'i misalnya. Mboten keluar dari mazhab Syafi'i. Kok wonten kaul kalih atau tiga. Lah sekiranya cara anu wong nglakoni kaul sing pertama mboten mampu tiyang niki. Mboten mampu. Dan keadaan memang mboten dukung. Tapi kaul kedua, kaul ketiga juga kuat dalam mazhab. Niki jenengan kasih tahu enggak masalah. Wong ini juga dalam lingkungan mazhab Syafi'i dan enggak ada unsur khilah. Memang ulama Syafi'iyah sebagian ngengengaken begitu. Ini namanya termasuk taisir begitu. Napa meneh ketika sing jenengan adepi niki tiyang ingkang nembe-nembe mawon remen Islam atau lagi masuk Islam. Itu perlu sangat. Kita harus tahu tentang masalah mafhumut taisir. Dan perlu sangat ketika masyarakat yang kita hadapi ini sifatnya aqliyah. Masya Allah kedik. Nama bahasanya minoritas. Niki ketika kita niki pahami. Saestu. Nah, jadi mungkin kersane tiyang boten Melayu saking ajaran napa Islam. Ya misalnya kayak ngeten. Tiyang niki belas boten ngertos.
Orang sholat itu mulai balik ora tau sholat. Saniki baru apa sadar. Terus niki kan tangklet teng jenengan. Terus napa sholat-sholat sing wis kula mboten kula nglakoni pinten-pinten tahun puluhan tahun. Mosok sampean badhe ngeten. Kodok terus dan tiap waktu kosong kudu jenengan double kodok. Memang hukum seperti ini. Masyhur. Kabeh waktu kudu digunakno kodok mboten kena kecuali fi ma la budda minhu kan ngoten. Tapi ketika sampean jabek ngeten iki kinten-kinten nggih. Tiange mungkin mboten sios badhe kodok sama sekali sak ngono kesel sekali iso wis. Lah mulane perlu kita niki mikir ya apa yang paling layak kangge tiyang sing kaya ngeten iki. Sehingga kiambake mboten melajeng tapi nambah remen. Kiring gede-gede begitu. Niki naminipun yassiru wala tu'assiru wa basyiru wala tunaffiru. Niki salah setunggalipun manhaj dakwah meneh carane manhajut tabsyir. Jenengan selalu duduhno ganjaran-ganjaran sing dijanjekno teng setunggalipun ibadah utawi taat. Misale taat iki lakoni ngeten engko pahalane ngeten. Pokoke diiming-imingi terus, dibisyarahi terus. Dikai harapan terus, ampun ngantos dakwah jenengan iki dadekno melayune tiyang wala tunaffiru juga wala tu'assiru. Mulane kadang-kadang nyuwun sewu. Kadang-kadang kita semerap, rencang, teman, dakwah tiap hari. Tapi kadang sing didakwahi niku nambah gremeng tok mawon. Gremeng mawon saestu. Jadi saya kok sing dakwah niki niati ya saya ngejak saya, tapi mungkin mboten nglampahi manhaj Kanjeng Nabi begitu. Karena kita harus pelajari manhaj Kanjeng Nabi ya apa. Bayangno. Kanjeng Nabi itu beto Islam. Pertama kiambaan kalau koncone blas kuwabeh tiyang dereng ngerti Islam. Wong Arab zaman sak monten kuwasar kasar, keras. Kok saged Kanjeng Nabi nyampe no lan terus wong-wong guyub masuk Islam sampai afwajan. Niki apa carane? Jane kuncine ya apa sih Kanjeng Nabi niki kok saged kaya ngoten? Nggih maklum Kanjeng Nabi Rasul, Nabi punya keistimewaan. Tapi tetap ada cara-cara itu tetap ada nanti saged diikuti kali umat Kanjeng Nabi. Ane Abu Ya As-Said rahimahullahu taala sahib hadzal kitab nulis kitab ngarang kitab naminipun Al-Qudwatul Hasanah. Al-Qudwatul Hasanah. Kitab shaghir. Kitab niki prayogi sanget dipun cekel lan dimutola'ah difahami kalih tiang-tiang ingkang dakwah ila Allah Subhanahu wa taala kersane dalam dakwah mboten salah. Ya opo? Cara-cara atau manhaj-manhaj sing disebut Abu Ya teng hadzal kitab sing perlu dipun tiru. Salah setunggalipun cara ingkang dipun sebut teng kitab niku inggih punika pertama al-ikhlas. Al-ikhlas. Jadi dakwah niku nak kepengin makbulah wa masmu'ah kudune berangkate sareng ikhlas. Ikhlas niku napa? Mboten golek napa-napa kecuali ridhone Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kalau dakwah niku dibarengi kali al-ikhlas mboten li ajli talab ad-dunya wala li ajl al-mal. Boten krana mal, boten krana donya, insyaallah boten dangu. Dakwah niki dipun kabulaken lan dipun rungu, dipun istilahipun tampi kalih tiyang-tiyang. Niku saestu. Jenengan imut ceritane Kanjeng Nabi ketika ngejak kaum, tiba kaum niki nawari ngeten. Intine niki Muhammad, kalau kamu kepingin dadi raja, tak angkat tak dadi raja. Kalau kepingin duwe harta, tak kumpulno duit sing akeh kok tak kena awakmu. Sampai kaya ngoten niku tawarane. Tapi wong Kanjeng Nabi mboten golek niki, nggih dijawab tegas gak golek niki.
Ya gak kepingin golek kerajaan, kekuasaan dia bukan, harta juga bukan. Ini berarti nuduhaken kalau dakwah Kanjeng Nabi ruhi inggih menika pakai napa? Ikhlas. Dan iki yang satu. Termasuk dakwah malih, manhaj dakwah maneh kedai kita niki mboten bosen-bosen. Mboten bosen-bosen. Jadi kalau bisa tiap dinten, tiap jam, tiap wekdal kita tasarrufkan sedaya kangge dakwah. Jadi aja bosen-bosen. Ngejar sepisan. Mboten hasil, aja leren sampeyan. Terus mawon. Mboten hasil bapak engko anake sapa ngerti hasil. Lan niki saged dimafhum saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sing dilampahi Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi ditawari kalih Malakul Jibal, malaikat sing jaga gunung nawari Kanjeng Nabi nak gelem gunung badhe diangkat dibrekno tengene tiang-tiang kafir. Mergane malaikate ndelok kaum Kanjeng Nabi kaya ngoten mungkin wis pegel pisan. Nak gelem gunung Al-Ahsabe tabrekno wis. Kanjeng Nabi mboten kersa. Kanjeng Nabi mengharap sapa ngerti Allah Ta'ala mengeluarkan dari mereka-mereka anak sing yuwahhidullah wa yu'minu billah. Niki harapane Kanjeng Nabi. Jadi maknanya walaupun bapake misalnya mboten purun iman, tapi Kanjeng Nabi gak ada harapan. Sapa ngerti duwe keturunan wong-wong niku sing mukmin. Nah niki maknanya berarti kan aja sampai putus asa. Bapake gak gelem sapa ngerti anake hasil. Dan itu kathah ngoten niku. Kadang bapaknya tetep pancet gak gelem salat, anaknya alhamdulillah wis dipondokno lah ngoten. Nah mulane niki salah setunggalipun manhaj meneh, aja bosen-bosen. Walaupun wingi mboten hasil, sapa ngerti fi waqtin akhir niki hasil lan tesih kathah cara-cara ingkang disebuten Abuya tengene kitab Al-Qudwatul Hasanah termasuk manhaj niki sing tengene hadis yassiru wala tu'assiru wa basyiru wala tunaffiru. Kula gak imut salah setunggalipun manhaj ulama Mekkah. Dan niki saking yassiru niki ketika salah setunggalipun ulama Mekkah waktu zaman Sayyid Alawi sadure niku ketika ditangkleti kok nalikane dijawab cara madhabe Syekh sing ditakoki iki kok ndadekno repote wong sing takok muskilah mesake. Tapi cara madhab liya niki tiyang niki aman, tiyang niki angsal makhraj nggih gadah solusi begitu. Niki kalih Syekh sing takok ora ngira dijawab. Tapi dituduhno kono takok si fulan. Apa dituduhno kono? Kersane dijawab kare fulan ulama lintu dan kok nanti kepenak ya mbake. Mboten rekoso, sampai kaya ngoten. Itu namanya tai sihir. Nah, ngoten. Misalnya kan wonten madzhab sekawan di Mekah komplit Hanafi, Maliki ila akhirih. Takokno. Mungkin Syekh Alawi misalnya. Syekh Alawi perso, iki nak cara madzhab Maliki begini jelas kaano iki. Seaken mungkin diaturi kon takok si fulan. Lho nampek kaya ngoten kersane mboten masyakot teng tiyang. Lan kudu ngertos jenengan. Wong niku nak masyakotno teng tiyang lintu nanti di akhirat didamel masyakoh lan dimasyakotaken kali Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong alim atau wong sing dai kudu bijaksana saestu dan tahu keadaan sehingga dalam penerapan taisir ini pas. Dalam tafsir juga pas. Mboten salah, mboten kelintu dalam penerapan niki wallahu taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ja'al ijtima'ana hadza ijtima'an mubarakan wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. La taj'alillahu fina wa la ma'ana wa la ilaina syaqiyya wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah.